untuk semuanya. Teman-teman yang berada di kawasan Jatimulyo, tangannya diangkat semuanya. Kakinya juga diangkat. Ayo samare. Siang bator ratri emong eling manis sing ati asatyamu pengen anduweni marang sang Dyah Sulastri. Rasa kangen hang limputi lintang dadi saksi upayane moga-moga mantare lancar. Terima kasih Bu. Janji supaya bukti supaya pati Rengga Wiraya asal ayo Pak Tris siga Ayu tresnamu kinarya tapa susah jroning batinku wong bagus anda rasa atimu tresnoku tulus jroning kalbu senadyan ngarungi banyu sekono rasaku ora bakal sirna. Ayo lo Pak Tris. senadyan nyowo wis tresno rapi saji pisahan Inang asmara ayo yuk. Ayo Pak Tris. Mas Ticong. ayo Pak Tris jom Siang bator ratri mong eling manis sing ati sediaku pengin aduweni marang sang Dyah Sulastri. rasa kangen hang limputi lintang bulan dadi saksi upayane jatan balen janji supaya bukti supaya mati Rengga Wiraya